Yalah, iki kan sutet gardu listrik to yo. Bojoku ngene kok yo adoh-adoh men. Nok nggone Cinere Depok akeh lor koyo ngene. Cedhak omahe Mas Ahmad Albar kuwi to, nok nggone Cinere akeh. Gardu sutet listrik ngene iki ndadak numpak pesawat adoh-adoh to. Bojo, larang-larang numpak pesawat sampai Paris ndelokke sutet ngene. Nggo nempur beras kan ya oleh akeh bojoku ki cian. Lho ngene kan sutet listrik to ya. Aduh, cedak ome Mas Ahmad Albar wis gak sida foto aku lur, gak sida foto. Lah wong sutet listrik ngene kok foto nok Depok ae nok Cinere, cedak ome Mas Mas Ahmad Albar sak puas-puase. Ketimbang kene wis gak sida wis bojoku ki jan nemen tenan wong sutet listrik.